Sugeng siang, sugeng wengi ingkang sekeca, sugeng midhangetaken dalem sakringsang degling nada. Aja beda
jenengan apa sareng? Sareng mawon. Oh sareng, diabani wonten? 1 2 3. Nggih, monggo. Kagem Mas Yono iki. Sambung kumbung wanci dalu ngrupit saremu kalawan garwamu Mas kandang tenan sida dadi cah telu tak ganti ndika gemati saking keluarga besar SMP Mondokan monggo kasuwun foto langkung rumiyin keluarga besar SMP Mondokan monggo saged nyangkat pinanganten oh dada nih kok Pak. Dada kayak dada yangi kok. Monggo keluarga besar SMP Mondokan, monggo. Iya dek. Mendah poyo yento sida rep lanjan liko mesti bagyo bubuk tumbuk
aja mung mikir senenge tok. Lah pripun? Nek pancen gelem mbuke ya kudu gelem anake. Anak papat, anak telu nek pancen mbuke gelem ya anak diopeni ora kok mung mbuke tok. Lah pengene demenane karo mboke tok. Lah ya wong karepe kok golek penake tok, rekasane moh nanggung. Ya. Rondo kabeh penyanyiku. Gatel. Mumet aku. Ndelalah itu penyanyi telu kok rondo kabeh. Lah nggih, lek angsal teng pundi niku wau? Lah ya mbah iki mah. Saking panitia menika saking kadang-kadang para ulama sampun rampung napa dereng? Dereng. Wis, monggo. Yuk, kurang sithik tok. Jam 12 rampung. Sakniki niki, Pak. Iya nyok. Penyanyi kok tekok. Kok galak meno, Mas? Aku awan iki galak. Masalahnya bayar yoga iki kentekan duit. Dibayar wong minggu iki entek wayah bayar rekoso iki mulai emosine cemepak iki. Mulai gak iso doyong dong iki. Tetep doyong enek bos gareng kok. Piye to ki? Nunut. Mindah poyo yen sedang replan Mbok pilih menika Cenge sing dawa, Mbak. Oh, pinten senti? Sing dawa apa kae? Dah loro de muka. Ambil suara. Cenge sing dawa. Dak iki. Ceng. Lagune. Tining se. Meneng ora tua pok.
Iya, oh, tak mampir. Iya, cedak. Ayo jengking. Jengking. Jengking kedu. Ayo jengking. Ayo jengking. Jengking kedu. Jengking gembeng. Matur sembah nuwun. Aku nunggu kowe Mbak Rambalesi nek tak telepon malah mbok blateni mangkel aku mangkel yen kapathok irama mesti tak ciwang ala ciwang lali janjine kandhane alsane angkelake sapa wonge sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko Cancane kowe ning ati galakatmu sajak
Jegleng pakurmatan selanjutnya Mas Jegek niko Mas Brori.
bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno siramu ra bisa Iya.
matur suwun nggih. Buka celok ayo. Jegling nada Diva Production. Degleng ruwet. Password-e napa, Pak? Password-e, Pak. Mboten sadi ngendikane. Mangkat jejak mulai doyong. Ya. Gatel. Semare sapa sing kata-kata win. Bareng sampai jan Degleng laras ki penake rame-rame. Mendem dungu. Lho jarene kaya rada budek kok dungu. Jarene kupinge budek kok. Tak kira Degleng budek kare. Lah iya to, kok krungu. Wong yen ora I'm
nyuting bokonge Yunita kok paketan Anda habis matane ya. Alhamdulillah ya Allah. Wong arek tangge nyuting Yunita pupung bokonge gelem ngene kok. Enek tulisane paketan Anda habis. Asu. Aja nyemoni ngono lho, enek seru mangsa. Pekok iki ana. Oke, enek seru mangsa ngono kuwi. Arep tak viralke lho jane. Ora. Ngono Lah kok kan tulisane paketan Anda habis. Aku gelem pakai ora. HP. Allah iki kan maha baik ngono lho. Kowe ketoke anu, wanita solehah. Oh ayo. Allah iki maha baik. Arep tak viralke gak iso. Ayo. Pokoke ngene, Krong. Piye? Angger kok jek enek lah HP ku mau nanti. Anu beto Pak Digaring. Oh iya. Krong, angger jek enek wong sing tuku bir aja tekok degleng bar ya. Lah ngono enek bir kok tekok kowe bar rasa nanggap aku. Yo. Bareng sama Wis tak katomu. pepanggihan. Nyatane ganti wajah pisan patine toroluluh tresnane. Matur suwun. Makasih. Lagune dangdut apa? Nangis sajrone wis. Yo. Widya. Widya Show. Nangis sajrone atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu nang karo sapa. Tak sudrikani muka kasih isi bayi sakapan aku Sawiji. bisa kumpul oyo doe kuti jarane tadi Oh no no Ojo lali paluku Uga boleh kandas janji-janjimu Aku kang setyo satu Tak anteni ngerti saelingmu Ya Sampun sarene apa Duk? Senada Pas wote mangkat jejeg mulih doyong ganteng. Penyanyi ra tau melu ya ngene iki. Ratau bijak. Ayo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Yo! Tak suwun
dangdut viral neh iki mesti. We. Pating lempor krungu suara musik motor rame-rame sak tengahing dalan gede jam-jam rojek padha asesulu rombongane teko ngebut ngebut tanpa durna ora emo sing bebaya. Wes rego.